Mereka jane wong wadon kepen mlebu surga ora sih? Manut karo wong aja pada sebrana karo wong sing pada peti karo wong. Kene kiai sing perintah yang kelupang sing perintah sing lanang jadi santen. Wong lanang gede dhuwur kumise selengen disantel sing wadon kumise aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ba'asa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil anam. Wa tasahu bi syariatin samhatin mustamilatin alal hikami wal ahkam. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul quddus salam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu ila sa'iril arabi wal ajam. Sholatan wa salaman daimaini mutalasimaini ila yaumis sihab. Amma ba'd faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidun man ghadama maulidi kuntu syafinghan lahu yawmal qiyamah. Wa tuba liman kana taqdimuhu sallallahu alaihi wasallam wa yatamaru bihi wa marna. Hadaratul kiram para alim para ulama alladzina hum warasatul anbiya. Utaminipun saagenging para masyayikh, para sepuh, para yai, bini sepuh, aji sepuh kasepuhan ingkang minulya ingkang dipun mulyakaken Allah lan ingkang tansah kita sedaya sajong donga saha barokah ngilmunipun. Wonten ngarsanipun Bapak Camat samuspikanipun TNI, Polri, Babinsa, utaminipun Kepala Desa sapengembating praja ingkang tansah minulya ingkang kinurmatan. Sedaya panitia muludan ingkang tansah kula hormati,
hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, ansor kadayat dan sopan serta sintuk dulur ingkang tansah minulya ingkang kula hormati. Suaranya kok kayak gila. Kalau biasa tinggal pun akan ya. Arani ada caranya kembali. Rumah sama ngomong angel orang, angel ya. Nulis pada apapun acaranya kalau melibatkan sound system itu yang paling utama. Gambok ngaji ora jelas sound systemnya kepenak ngomong di rumah kan ya kepenak. Ini disponsori pemuda pora sih ya, jadi sponsori pemuda lo bisa mana kayak gini sesarengan kita direkake nang alam gono muji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng-sareng alhamdulillahirabbil alamin. Bilih wonten kesempatan encang siang menika kita sedaya tasih dipun paringi turahan umur dina wingi. Alhamdulillah jan dinten niki saat niki detik niki asline niku turahan umur dina. Iya sebabnya menungsa menika mboten ngertos dinten ngencing esih urip napa ora. Moga-moga turahan umur sing berkah, turahan umur sing manfaat. Amin Allahumma. Nggih. Kaping kalih Allah merahasiakan di samping umur fi ayyi ardin tamut badhe sedo teng pundi kita sedaya nggih boten mangertos. Mugi-mugi sedone nang di papan ingkang husnul khotimah. Amin. Nomor 3 Allah ngrahasiakaken malih kapan tumurune udan nggih boten ngertos. BMKG kadang pas kadang ora, nyatane mendung ora sida ya panas ujuk-ujuk ya wong ora bisa gawe panas lan ora bisa gawe udan, mbuh panas mbuh udan. Moga-moga ya sing berkah. Allahumma amin. Nek nuruti menungso karepe niku angel, panas njaluk udan njaluk udan karo panas yang ngomong dong kene udan ketek ngilo angel temen. Semoga-moga berkah. Amin Allahumma. Allah ngrahasiakaken malih sing nang jerone wetenge wong wadon bayi lanang apa wadon nggih mboten ngertos. USG kadang pas kadang ora. Wingi tanggane kula ana wong meteng anyaran. Meteng anyaran berarti urung tahu. Iya, marang wis 6 bulan di USG jere lanang, di USG maning jere lanang, barang metu jebule iya wong ora bisa gawe lanang lan ora bisa gawe wadon, mbuh lanang mbuh wadon. Moga-moga sing soleh solehah. Amin. Nggih. Mung biasane wong wadon karo wong wadon meteng biasane rembugan weteng. Masalah jenengan di meteng lansip ya. Nesuk metune meteng lansip metune lanang, jenengan di meteng bunder banget ngesuk metune wadon. Nyatane sing lansip metune wadon, sing bunder malah metune inggih wong niku ora bisa gawe. Jeneng arepe Mas nang kene angel, kene bae ya kene. Iya, ibu-ibu kan kepengin merusak dong. Nah kene beda, wis kene. Wis. Allah ngrahasiakaken malih ngenjing badhe napa
nek rencana saged dugine kalih mboten rencana tineng enjing menika mboten wonten ingkang mangertos sebabe dina enjing niku dina sing siado seniki mawon sing cecek nang mburi geber wonten napa ya ora weruh apa maning dina ngesuk mugi-mugi Allah paringi ijabah Allahumma mata saah kapan tumibone dina kiamat yo ora ngerti sing jelas enjang niki esih anak umure ayuh ndonga bareng moga-moga paringono umur panjang sing berkah berkah umure berkah rezekine berkah turunane ngaji tambah ilmune jadi bagus akhlake mantep ngibadahe kasembadan dongane selamat beja dunia akhirate amin Allahumma amin. Sholawat syukur salam mugi tansah katur konjo wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sedaya matipun mugi-mugi umat ingkang senantiasa pikantuk sapangat pitulunganipun minad dunya hatal akhirah Allahumma. Berdasarkan mangadoma maulidi kuntus sapingan lahu yaumal kiamah sapa wong ing ngagungaken dhateng liyosane Kanjeng Nabi badhe pikantuk sapangatipun benjing wonten ing dinten kiamat mugi Allah paring ridho paring ijabah Allahumma. Syarat pemulutan anak papat siji kumpule menungso niki pun kumpul nggih sing kaping kalih ngedalaken sedekawan munuman kabeh napa dereng ping telu diwaosaken Al-Qur'an sampun diwaos sampun ping papat diwaosaken al-berjanji wis diwaca kurung berjanjine oh dereng berarti diwaca maning apa diwaca disik menetapi syarat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du fa'aqulu wa sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wa ismuhu sayyibatul khamli kumitat kisalu saniyah Ibni Qasim wasmuhu Amr ibn Abdi Manaf wasmuhu al-Mughiratul ladhi yuntamal irtiqa'u li'uliyam Ibni Qusayyi wasmuhu Mujammi'u sumya bi Qusayyi taqasi fi biladi qutatal qasiyah illa an a'adahu Allah ta'ala ila al-karamil muhtarami fakhamahimah Ibni Kilabi wasmuhu Hakim ibni Murrata ibni Ka'b ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fikri wasmuhu Quraish wa ilayhi tunzabul butunul Qurasiyah Wama fawqahu kinaliyun kama janakha ilaihil kasir warataddah Bapake Kanjeng Nabi asmane Sayyid Abdullah Sayyid Abdullah kuwi wong Arab terkenal jenengane Misbahul Haram Misbah kuwi artine lampu Al-Haram tanah Mekah Bapake Kanjeng Nabi diarani lampune tanah Mekah sebab nang sanding netrone ana cahayane wong asline niku nure Kanjeng Nabi tapi jasade Kanjeng Nabi dereng wujud nure sampun wonten karo Allah dipun titahaken dipun titipaken dhateng para nasab sing terakhir ketitipan nure Kanjeng Nabi asmane Sayyid Abdullah mula diarani lampune tanah Mekah sebab nang sanding netrone ana cahayane beda karo mripate nyong rika urung ana cahayane ana cinoe datang mek mripat naqalahu ila maqarihi min sadaqati aminatan syukriyah wa qasanal qaribul mujibu bi an takuna ummul mustafa Sayyid Abdullah nikah karo Dewi Aminah nur sing nempel nang sanding netro
dipindah karo Allah mengserone padarane Dewi Aminah proses Kanjeng Nabi mulane padaran utawi wetenge Dewi Aminah dipun wastani Bokor Wada inten sebab kaya Kanjeng Nabi kaya inten beda karo wetenge wong wadon kene ora kena diarani Bokor Wada inten dipun wastani embluk wadah goyah wonten jembluk wadah bocah. Wong wadon diarani apa? Embluk wadah uyah wonten jembluk wadah bocah. Jadi wong wadon ayu-ayu kaya kowe nek ora meteng nek wis meteng ilang narikane ngelumah kaya montor mabur belan mangurep nyunduk mlaku kaya kudi tapi rika wong lanang ora kena sembrana karo wong wadon iku ngalam jagat sing paling kuat dewek ya wong wadon sebabnya wong wadon ngandung bocah senganggunan ora didunaken. Mulane wong wadon diarani perempuan awalan pe seselan dasare empuk akhiran an dadine perempuan jadi wong wadon kaya empuk lah wong lanang jenenge kakung jero kungkung lepokaken empuk keok. Wa nudiya bis samawati wal ardi bihamli gali anwarihi datiyah wa kullu sabilihum binasibi sabam. Mulai dipun kandhute Kanjeng Nabi wonten padarane Dewi Aminah dikabaraken kalian Allah wonten langit ana suara tanpa rupa. Suara tanpa rupa mengkabarkan bilik Kanjeng Nabi minangka Sayyidil Anbiya wal Mursalin sabetipun kandhut karo Dewi Aminah kabar nang langit suara tanpa rupa bahasa Arab jenengane hatif suara sing ana rupane jenengane HP. Ngerti HP mong kene? Ya, setan gepeng. Ya. Kusiatil ardun ba'datu litatbiga minat nabati kulalan sundusiyam wa ainalati simar wa adara sajarul jani jana. Mulai dipun kandhute Kanjeng Nabi wonten padaran tanah Mekah mengalami beberapa kejadian aneh. Contohnya sing tanah Mekah maune panas barang Kanjeng Nabi nang padaran tanah Mekah niku anyes wiwitan padha metu opo padha mateng di kapan barang mateng ning dhuwur rek diepet ora mawi gawa sengget awite medun dewek wis tumun wong mekene wong met jambune medun dewek dereng Kanjeng Nabi tang padaran cara wong mek buahe mandap yambak wa nataqat bi amni apot kene para kaya kiye nyong ngomong ngeden banget nek kaya kiye sing desosi kan kumatin pecah ngerti jadi nyongnya bingung nyong nang dulke bingung tak lirikna tak kaya akan nyomong ngeden kesel tak kaya kiye sing desosi kan kuatir pecah ya ada kan serba ngel nggih jadi pokoknya anaknya diterima gak gue ya ya wa nataqat bi aqlihi kullu nabatin li quraisin bi bisahil alsunil arabiyyah wa kharratil sirrat wal asnan ala al wujuh wal afwah. Kanjeng Nabi nang padaran hewan-hewan sak lumahe jagat sapi pitik wedhus onta bisa ngomong nganggo bahasa Arab. Apa wis tumun wong kene ngingu wedhus punine mahada dereng. Jadi Kanjeng Nabi nang padaran nurung lahir hewan bisa ngomong nganggo bahasa Arab. Nek tarang kene wong wadon wis mulai hamil matur karo bapak kang ya kiye ya Allah kepriye munyel-munyel jadi entone jadi rasane jelek banget terus nenek sekeli ngendi insor kepriye iya kepriye aduh ten ana roe
Wis pitung bulan yang undang maning ngene Pak mengdi ring jumur kepriye mendusul ya jabang bayi nang dhuwur sirahe arep babaran dangkol ngendi insor ngarep mburi kemranyas batenge muntir-muntir iya kerine Wabsiratil jinnu bi'idlali zamani wa tughinatil kaganat wa raqibatir rubaniyah wala kitabi khabarihi kullu khibrin khabirin wa fi huna husnihi Kanjeng Nabi pun badhe miyos, Kanjeng Nabi wis arep lair, makhluk sangalan jagat pada bunga-bunga kabeh ngertine Kanjeng Nabi pun badhe miyos. Wa barasa sallallahu alaihi wasallam wa dinayataihi alal ardi rafi'ar rasahu ila sama'il aliyah mu'miyam bidhalika ar-rafni ila sudatihi wa ulam Kanjeng Nabi badhe miyos Dewi Asya lan Dewi Maryam rawuh widodari kang suwarga medhun kabeh badhe hormat miyos laire Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi badhe miyos widadari hormat laire Kanjeng sing jenenge widadari niku makhluk pertamanan surga saumpama niki dunya wis peteng kabeh ana widadari siji medhun kang swarga niki guyu keton untune siji niku dunya peteng kabeh niku widadari saumpama niki ana widadari siji medhun ngidul seket serotan dunya niku wangi kabeh mongkong beda untuk nereka guyu pitik belunga dan ini Kanjeng Nabi badhe miyos bidadari mandhap sowan rawuh ngormati Kanjeng Nabi badhe babar wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa yadayhi ala al-ardi rafi'an ra'sahu ila sama'il aliyah mu'miyam bidhalika ar-rafni ila sudatihi wa ulam Kanjeng Nabi babar Kanjeng Nabi miyos kaya bayi sing brangkang mustaka sirai madhep dateng langit yaktosipun menika dipun tampani karo malaikat Jibril dubengaken mung bumi sing bunder monane teng mriki ditiru karo nini dukun bayi endi kapan nini dukun bayi nampani bayi langsung diwadahi barang bunder jenengane biyen wonten ngaten niku nggih ya wa ta'at Talibi wa huwa yatufu bihatikal baniyah fa aqbala musri'an wa nadara ilaihi wa balagha minas sururi bunah Kanjeng Nabi babar sawise ditampani karo Jibril ditampani embahe sebabe bapake sampun sedo embah kakung Mbah Abdul Muthalib agi tawaf nang Ka'bah ditimbali ditampani dilebokaken menjero Ka'bah wa adqalamul Ka'batal qarra wa qama yad'u bi khulusin niyyah wa yazkurullaha ta'ala ala ma banna bihi alaihi wa aqta sawise Kanjeng Nabi ditampani karo Mbah Abdul Muthalib dilebokaken nang jero Ka'bah didongani ditawafaken dihubungaken nang Ka'bah ping 7 diubangaken ditawafaken didongani munane nang kene padha ditiru di kapan ana bayi 7 dina wonten kiai tangga teparopun pada maca sholawat karo ngadut bayine ditokaken dipetet dimacakaken sholawat diubangaken ping 7 masalah adu hubungaken nang Ka'bah aduh
Kanjeng Nabi biyen ditawafaken nang Ka'bah. Lah kene tiru tapi wonten nek Ka'bah kudu dihubungaken karo maca selawat. Nggih napa nggih? Kan wonten ngaten niku nggih. Biasane sing duwe bayi ngawehi amplop karo sing metet rambut. Niku keterangane kon sedekah sak abote rambut sing dipet. Kan mlampah teng mriki ngaten niku nggih. Nurai talak usana dunia padang kabeh sebab wonten nur cahayane Kanjeng ki jenengane mundhut dan nerangaken laire Kanjeng Nabi. Ya Nabi salam alaika ya Rasul. Mbah Dukun mau Dewi Asia karo Dewi Maryam rawuh caragi pendamping babaran. Ya, pendamping jaran pendamping babaran itu cara mriki Mbah Dukun bayi ngilmu terus dienggo kabeh japa serana mantra. Japa serana mantra. Mulane arep babaran anu Bapak Siti memberi layak ke baskom di mana kabeh. Bisa mana mbah lahir burung Sabar lawang dilengani mendunyung ya manut wong biyen lawang pring dilengani lahir burung mbah bisa maning bokono kathok endi udari. wong zaman kuno ke bodoh tapi manut mituhu gelem udari kathok jebang bayi lahir. Alhamdulillah. Iya, moga-moga ya soleh solehah. Allahumma amin. Iya. Oh, kepengen anak soleh orang. Jadi contohnya kayak babon pitik madon kestika ini setengah bulan golek papan jeruk empuk petarangan ketemu dan metune apa metune? Endok bunder di dalam ora pada babone tulung-tulung.
orang menimbang orang cocok ngantek telu sendok orang nasing cocok dipuasani ngampek sendikur dina netes tetesane podo babane ndelok anake podo langsung syukuran guyung-guyung iki netes maning guyung maning angger anak kepengin soleh kena dipuasani diradoi didongani aja kalah karo ya rumangsane menungsa karo pitik awas pitik ya ngawas pitik lah pitik matane nak samping mana ngarep samping tapi kan baru ngarep lah menungsa mripake nang ngarep beli begepe kan ini lebih ya beli ibu jalan sih Seru Pak, ampun seru. Ini lah. Kasih malah Pak. jenengan ora biasa moni nang corong jadi orang ngerti rasanya kayak apa terus kesel banget gue ngomong niku gue mikir angan Pak gue mikir angan nang telak lara nggih cocok cara kula pakai iki mending nyong diampul bisa titik bae nggak ngelet corong sing bagus daripada nyong diampul pi akeh corong elek aku mending aja kue syukur pisan diampul pi akeh son cintanya sing apik dene saumpama ora nyong terima diampul pi setitik rasa akeh tapi corongnya sing kepenak nyong wis terima kaya kue wong urip nang podium Pak, wong urip nang podium kaya kiai ngaji niku kuwatire ku siji Pak penyampaiane mbok ora paham lan penyampaiane mbok ora bisa diterima nah bisa diterima karo ora sing marekaken kepenak dirungokaken asline corong ini maning aja kayak gini lah yang kesel banget laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira jenengan
Nabi pun miyos wonten ngalam jagat menika dadi tempat tuladha umat. Sing jaman Kanjeng Nabi riyin dereng miyos dereng lahir. Kanjeng Nabi menika sadurunge lahir terkenal jenenge zaman jahiliyah. Artinya jahiliyah niku zaman kebodohan yang amat sangat bodoh. Pada waktu itu yang sangat tidak berharga niku wong wadon. Nang zaman Kanjeng Nabi rong lahir jenenge zaman jahiliyah sing paring ora ana regane ki wong wadon. Akeh wong wadon dipendhem urip-uripan. Alasane ra bisa manut perang, bisa nyukur manak daripada manakan dipateni, ora mikir dhewek metu kang endi. Tapi barang Kanjeng Nabi mun miyos, Kanjeng Nabi ternyata ngangkat derajate wong wadon. An-nisa nimadul bilad. Wong wadon dadi saka gurune negara. Ida sanuhatul bilad. Nek wong wadon salihah negarane bagus, nek wong wadon akhlake rusak negarane melu rusak. Mulane nyong mau ngomong matur emplok wadah unak petang jemblok wadah bocah. Wadahe salihah, turunane soleh, nyekel negara bagus. Allahumma amin. Wadahe akhlak orang genah, turunane yo ora adoh. Kacang biasane manut maring lanjarane lurus kacange lurus, lanjarane bengkong kacange ya bengkong. Wong tuane soleh insyaallah anake soleh, wong tuane orang genah ya ora adoh. Tapi jenenge wong akeh domongi gelem sing baweli deneng kae bapake nyai, ibune nyai, deneng anake orang genah kae ora merambat melanjaran merambat ngwiterong. Salah pergaulan. Yes, Indonesia pun ikut ambil bagian ngangkat derajatnya wong wadon. Hari ibu wisana hari bapak baru ibu kota wisana pak kota baru ibu jari wisana pak jari. Ibu jari berarti jempol yang bikin anak-anak diaturi karo mbah-mbah karo Mbak Putri karo ibu-ibu ya diaturi ngangkat jempol. Monggo Pak Kyai, monggo estu, monggo ampun isin monggo katuran dahar monggo. Monggo lah lali masak makan mboten tinem monggo. Nganggo jempol aku rung tau diladeni nganggo cetik. Monggo. Itu li nyutuk sedikit pitik. Orang sapa bae wong murid nang di papan ya tiru akhlake Kanjeng Nabi ya sing kaya jempol niku singkatan jene jujur. Wong murid kudu sing pada jujur. Enek eman, manut, pene prigel, onek olah, enek lurus, dadine pertama wong murid ya sing pada tiru akhlake Kanjeng Nabi. Nek ora jujur padu karo reang, sing lanang ndek utang, ora ngomong karo sing lanang lunga, sing ditagi sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe. Sing lanang bengi dilabrak semua. Ngomong. Aku tidak jadi ditagi terus. Aku kayaknya susunya mati garing. Rika mengenai gak apa-apa. Endel bola, pamani gudel. Rika mengenai kok gak wandal-andel. Nek ora jujur kur padu karo reang. Wis nang di papan demut-demut ya sing pada jujur. Tur nek ora jujur asline mbaluki awake. Ya mbaluki awake dhewek. Sing lanang ndek utang. Contone Pak. Ya. Bapak. Ya. Dina iki ana kondangan. Terus Duit. kepriye? Duit. Kepriye? Duit apa ora? Ya ora. Duit berapa? Wong de duit ngomong ora, wong wadon digoroi kupluk dibenceti. Wong nang sempetan kupluk ana duit, nang kupluk ora ana sing ngrogoi kathok dirogoi kabeh. Dilala ya ora ana duit. Wong jenenge wong desa ngingu wedhus, anak kathok bodho nang kandang wedhus dirogok nemu duit. Mangkat kondangan jam 11 jam 12 bali bapake dimumpung-mumpung nang kandang. Bapaknya ora tau nang kandang lagi ngabajal. Arep waleh anu goro, ora waleh kelangan. Ngene Pak, aku karo padang ke nyuwis kondangan. Sing lanang mangan berkat, sing wadon liwat. Lingono duwite diplok. Yang duitnya di berkat. Ya ternyata wong goro mbanduki awake
biasane nyong ora perintah, biasane nek wong lanang goro sing wadon melu ndak kayak ngaku. Anu bapaknya mau karo madang ya madang pak, aku wis nekek jangan bening tak selek endas. Termasane ndas ayam, bapak kan hidup sega langsung mengketel niki jare jangan bening selendas, jare nyong iki tegekaken jangan bening selendas. Awe duit be ora dilongok ketel endas saya keton. Nanti sale banyu nggo ngitung ndas dewek. Satu-satu sing lanang goro sing wadon melu sing padan jut maning tapi nun sewu ya ini jadi ngomong ana wong ora jujur aman nyong tau menangi ora jujur tapi aman wong jodohan kan tujuannya kan sakinah mawaddah warahmah barokah kayak gue ya orang kalah-kalahan orang iya tapi barang let 3 tahun 4 tahun anak mau ngomong kayak kie kayak sing lanang kering banget tuh kalah karo sing wadon kalah kayak poli nek ngomong gue metu semutek barang sing lanang ngalah tuh dia kalah sing wadon kalah kayak pol dilala sing lanang harus pasar Sen, bapak pacar. Sen, kenapa? Lombok. Apa? Lombok. Lombok lagi larang-larang yang 20.000. Temenan. Iya. Angkat pasar, dilangat tekan pasar regane 100. Ya tuku baik. Mau dipeseni regane 100. Tekan rumah ditakoni. Ini pesanan kok. Di. Di jalan. Tapi teman sih. Gong untuk pulang lo api. Pira kayak gini. Sebidak. Tuku deh. Domakan aman. Tapi domongna 100 serikat domai kang. Bang ini balong bono 1 tuku baik cangkemnya bisa ngenyang. Tapi di toko kan domai goroh aman. Ya nunggu lanang kawahan. Niku sing kaya kowe mungkin yo ora anak. Mboten nonton tiyang gen kula nonton. Gen kula kene sinten. Sing pada jujur, setelah saking sifat jujur, rebutan salah. Kok nggak rebutan salah? Atau mana bener? Tapi nih rebutan bener, yang jadi wong bener, ya rebutan bener ya. Mikir kan ngomong? Ya sumbang baik gue ngarani aku. Udah kamu mau tanya? Ada kamu mana? Orang ketemu bener tapi nih rebutan salah diakon dari kesuwen. Sing salah aku pak, sing salah aku bapak kan cuma delik nyumbeti. Angger nang keluarga gelem pada ngakoni salah ora kesuwen. Wong ana masalah ora rampung-rampung kan sing akeh-akeh pada rebutan. Iya. Kanjeng Nabi rebutan salah contoh. Kanjeng Nabi kondur saking masjid kepengen. Ingkang estri sampun sare. Kanjeng Nabi ngalahi turu sare teng Jawi gelar sajadah. Barang sing wadon tangi mbok pintu langsung rebutan salah. Kanjeng Nabi, kula sing salah. Aku sing salah. Kula ketilem. Aku kepengen. Manten kula sing salah, kula ketilem. Matan. Kanjeng Nabi rebutan salah, tapi tekan umatnya pada rebutan apa? Pengajian wong ibu bare kepengen listrik mati atau tangga dasar kecing ala medi. Oh syukur tudung-tudung heboh dah. Apa katanya? Iya ya budeg. Yang turu jaran budeg. Bukan lama yang berkat turu ya batang. Darani batang, darani budeg. Barang burung kari butuh. Sing wadon mapan turu, rung sida merem. Sing lanang takon karon cincin. Ibu nek apa bocah wis pada turu. Bapak ker ngapa? Bapak ker ninji batang budeg. Jenenge wong lanang kurang nganggo bener dhewek rika dadi wong lanang sing mandang eman karo wong wadon gaweane akeh ora keton iya apa ora
ya sing tangi di situ rata-rata ya bong mesusi beras ya bong masak-masak ya bong nusuknya ya bong baik lambi ya bong nyuci piring ya bong nyapu jogan ya bong nurut kena anak ya bong nurut kena bapaknya ya bong oh mereka jane wong wadon kepen mlebu surga ora sih manut karo wong aja pada sebrana karo wong sing pada bekti karo wong kene kiai sing perintahnya sing perintah sing lanang jadi santelap wong lanang gede dhuwur kumise selengen disantelap sing wadon kumise aduh macam yang mana macam yang mana para jangan kampung ngoplok kelumpukan gentak maning bocah rumahan wadon galak istri lanang biasanya ya gering sing bekti karo wong sing lanang ya sing eman karo wong ya keprime iki jem jud rebutan aja rebutan ya wis tiru akhlak mulyane Kanjeng ya pun saterusipun Kanjeng Nabi akhlak mulyane Kanjeng Nabi sing dibahas maning sadidal haya Kanjeng Nabi niku wong lanang sing banget isinane contoh wong lanang sing saking isinane wong Arab karena adate wong Arab kuwi hariane kan nganggo jubah nganggo ngerti jubah rika Kang ya sing jenenge jubah kan ambang isor dilala Kanjeng Nabi tindak nang padang pasir ana angin disus coba mumbun dan kira-kira Kanjeng Nabi keton apa nek Kanjeng Nabi niku ngampe keton dengkule saking isine Kanjeng Nabi keton dengkule langsung nyedekret isin keton dengkule kuwi Kanjeng Nabi wong lanang keton dengkule biisin lan wong wadon kok udah ora isin dong setritan kan pandhe karo wong udah mlaku wong wadon nek men paham wong lanang ngakale tikel sanga nepsune siji ane mirip wong lanang ngakale sanga nepsune siji nek wong wadon nepsune sanga ngakale ukur siji mung wong wadon nepsu sanga dibuntel nganggo sifat isin nek ana wong wadon radep isin dadine ngisin-isinaken wis ngetapel penyerang seluruh dadi bojone tanggane begotak anak mereka karo sapa ya karo pacare mengandung anakku mandan lumayan arep ijabah kapan ya paling ora bersawal sampun dukai bersura sampun dukai itu besar suruh sapar mulut ngene dadi pengantin bar pengantinan tanggane pada ngomong yang ana rek kandhe putu genjah tenungunan mlekeh kene wong radep ngisin dadine ngisin-isinaken wis Bu ngorate ditutupi ya sing padha duwe rasa is zaman akhir wanita ilang berane ora isin ngeler ngorat mrono mrene ngeler ngorat malah kanggo kebanggaan kanggo promosi larisake dagangan wadon ayu dibotok kakon bobun orang lawan ben ketoke mau diproks lenggang-lenggang lakone digawe-gawe mesam-mesam merke lambe abang
Allahumma sholli. Is ibu temut-temut sing duwe rasa is nek ora ndek is sing dadine ngisin-isinaken ngorate ditut kopi. Ibu-ibu ngriki ngetos jambu. Nek jambune kepen ora dipangan kampret kan dibrongsong. Iya, wong Banten kepen ora dikampreti ya, Di. Oh, rika wong wadon kene anu nek tuku kerupuk milih sing deleren apa milih sing nang plastik rapet? Enak eleran apa enak sing rapet? Ya ora beda, wong wadon sing deleren karo sing rapet ya enak sing. Diregani awake ditutupi ora teh. Jem jujur eman dadi wong urip sing eman karo eman beda lho eman karo ke contohnya wong eman anu yo aku krungu itu ke aring si gaplok ngesuk karo muludan iya wong jeret ngundang kaya kebumen apa urunan iya urunan anu kaya aduh urunannya pira yuk cerano dibagi telu sing sugi 100 tengah-tengah 50 nini randa 20 jenengan sih aku cere wong sugi kan urunan 100 tapi aku rak awe 20 catahe 100 awe kuwi jenengane wong eman-eman sing catahe 20 awe 100 berarti wong eman wong nyayo bahasa Cina nek cangcung lihat dulu lihat khairu min yati sukla tangan sing nang dhuwur sing aweh lawi apik daripada tangan sing nang ngisor sing nampani bu bu jangan biasanya wong wadon milih nang dhuwur apa milih nang ngisor nah malah ngisor dhuwur kepriye wong sedekah ya milih nang wong loman eman biasanya tangannya megar nek wong bakhil biasanya tangannya gegem lah bayi biyen akeh cilik tangannya gegem apa megar gegem dadi nek wis tuwa gegem berarti kawan bayi bayi paplak mereka ria Bu, ya diterusaken. Tekan jam pira kek karo. Jam loro nyong ngono rikan jekong tekan jam loro nyong tak bali. Jadi wong urip sing eman loman nyoh awean dulure kathah bandane berkah atau bilayine Allahumma. Contohnya ke anu Pak apa jaluk jambune Mbak. Oh iya ki jambu wis matang batire dikabari diapeti. Emane sing tiba di Joti. Tahun ngarep jambune akeh dulure jam akeh. Wong loman sih. Nomor loro Mbah Bakhil. Mbak aku jaluk jambune Mbak. Nandur. Wong kabeh ngepok ya nandur. Wong mlebu omah tegur ngomong. Dadi wong sedekah dulure kathah bandane ber iya terus maning jujur enek eman artine eman iku loman awean loman Kanjeng Nabi niku loman ya tiru akhlake Kanjeng Nabi manut dawe Gusti dawe Kanjeng dawe pemerit ya ayyuhalladzina amanu atiyullah wa atiyur rasul wa ulil amri minkum manut dawe Gusti Allah jamaah 5 waktu salat 5 waktu ngamal sing pertama kali dihitung karo Gusti salatnya bagus ngamale bagus salatnya elek ngamaliane melu dadi
elek pak zaman jenengan ngarah ibune jenengan bisa demen perlu kapane. Oh wajahnya cantik, wajahnya ditakoni dek Ngapa mas? dek Anu ngapa sih? Anu ngapa mas? I love you. Lebih demen yakin. Terus ijabakan saya terima nikahnya halal terus turu bareng. Mereka wong lanang arah sing wadon wajahnya cantik bareng dadi bojone turu bareng sing payu nang rika raine tok apa? Misalnya Remus istimewa khusus agem balita lan bani akhlak. misalnya payu kabeh Sikil be payu. gara-gara wajah saka jurapak melu payu kabeh salat kaya kuwi dadi wajahe ngamal cara salat kowe mau bagus ngamaliane salat ketut melu payu kabeh bisane payu nilai tinggi salate berjamaah. Nah, nek sholat dewek ganjarane siji, jamaah pitune tur. Sholat dewek krikil siji, jamaah krikil kecampur kedelai. Delene didol krikine katut melu payu. Dengan senangnya menjadi krikil kecampur karo deleng. Delene didol krikile melu payu. Dengan senangnya menjadi kecampur karo ya Rasulullah sallallahu apa niki Lembang bab kanthi nilai tinggi berjamaah hasilnya jamaah 178 tahun 45 abu hasilnya wong salat jamaah manut karo Gusti Allah 178 tahun 45 artinya pitulas rekangat agi nerangaken manut karo dawuh Gusti. Ya 178 berarti donga 8 komplit diwaca kabeh. Di Robbi firli warhamni wajiburni warfatni warzuqni wahdini wa'afini wa. Nah donga 8 diwaca kabeh sembahyang aja pada kesusu, sembahyang cepetan Allahu Akbar. Allahu Akbar sih kapan tuh mati naik kapan dimaca donga cepetan assalamualaikum warahmatullah selekar nari kalau gemantas salam lo lantas jalan ya wiridan wiridan kesumsuming ibadah 178 tahun 4 papat karo 5 jumlahnya sama jadi hasilnya wong sholat pitulas rekangat dongane wolu diwaca nilai tinggi berjamaah wih hasilnya bisa ngereksa maksiat bolongan sana dia dihitung bolongan sana dihitung kuping bolongannya ya meripat bolongannya irung bolongannya lesan bolongannya irek kabeh dia
Pitunya mikir ngomong beda. Jadi orang kampung iki galeti. Ngaji apa ibune? Anu bolongan. Bolongan. Iya. Bolongan iki. Pak Kiai ini ngomongna bolongan sama. Lah mau napa dim? Anu mau ditung nang itu. Sing loro Ya ayo galeti. ketemu kabeh sing pitu nang dhuwur, sing loro nang sapa wonge pada kepengen selamat dunia akhirate jaganan maksiat bolongan sama terutama bolongan loro bolongan Iya, para bolongan kiye. lesana jenajat bong apa maning wong wadon ning kondangan lesane dijaga apa kok diwaca kabeh Yakin iwaket sini. Ini ngiri si jenang tipis aku mangan tengah pak rangkap barang mangap. mau wadon kondangan lambene kon nikem angel nek wong lanang kan nikah menu lambene kesumpen udud Wong sado ngomong maning, iya pancen iya nyawa masalah. Aku kondangan saya ketemu di saruni loro. dijaga lesane apa maning arep pilihan dijaga lesane nggih napa nggih ya demut-demut wong urip ora ana sing sempurna mesti duwe ala nek kepen alane ora cocok ora dibuka wong ya cocok buka alane wong iya dijaga lesane apa maning bolongan ngisor lebih-lebih bolongane wong wadon kaya gelas nek wis tugel ora kena dilas ya bona nah wong lanang demut-demut wong lanang demut-demut ranjo-ranjo setan telu harta tahta wanita wanita tahta harta undak keteng semeteng Rika mbok wong lanang demut-demut mbok bandane pirang-pirang pangkate dhuwur ilmune sundul langit jadi wong lanang kecandak piye Remuk. aku ngomong kayak gue masalah dunia HP bisa nabung mati urip maning CLBK cinta lama bersemi ya kan bukan ada bayi wong mati urip maning dan nggih mudah sing hati-hati pun mau manut dawe Gusti Allah manut dawe Kanjeng Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Sapa wae manut karo Allah, sapa wae demen karo Allah, manut karo Kanjeng Nabi. Nek wis manut karo Kanjeng Nabi, Allah lebih demen. Nek wis didemeni Allah, di ngapura dosane. Allahumma. Maksudnya kayak sampai wong kuat berdune seneng lakoni sunate nek wong seneng lakoni sunate hasilnya akhlaknya sae sholat niku barometer iman lan barometer akhlak semakin sholatnya bagus semakin imannya meningkat semakin budi pekertinya tambah bagus wis manut karo pemerintah bayar pajak wis dibayar puro Kang alhamdulillah bun tau kan mau larikane jem jud man loh pengen prigel ke semangat kerja Kanjeng Nabi wong lanang semangat kerja tahun pedus ngepus susunya pedus Kanjeng Nabi menjadi penjahit Kanjeng Nabi pedagang Kanjeng Nabi nyirami korma Kanjeng Nabi wong lanang semangat kerja gunanya wong lanang darane jaler aja kelar wis bojo jenenge suami siap ini usaha ane akan memenuhi ini istri suami siap usaha akan memenuhi istri jadi wong lanang aja nganti kenang penyakit bakmi singkatan boboan aras-arasan keset malas isinan pokoknya jadi petekon mundake maning jadi tukang las mundake maning jadi tukang pring-pringas mulanya sing semangat kerja onek olah hati wong sing urip ya eling karo sing gawe urip jam si bengi jabone kloro urung tangi tengah telu ya kloro maning PTKT di tengah papat kloro maning sing tangi kaki-kaki sarunge ngelinting pesing adan Allah Akbar halo nah mencoba ngabong rolas silang 10
Moga-moga ke sami sing ngaji dadi akeh sing berjamaah amin. Amin Allahumma. Ya jempol olah ati enten lurus. Lurus Bu. Ya lurus apa bengkok? Lurus kayaknya iki. Nah, ibu-ibu biasanya milih sing lurus pas sing bengkok. Artinya lurus kowe ora usah neka, ora usah macem sing sebenarnya mawon lagi wong urip harus macem-macem. Pun ngaten ingkang diwedal sawetawis siang boten peryogi matur kata-kata pun sampun wancinipun duhuran. Nggih bensin nek urung marem diundang maneh. Tapi ya kuwe son sisteme sing apik. Tasane wong. Katen lepatipun nyuwun pangapunten. Nggih, jane nyong esi kuat setengah jam maning. Nggih. Katen lepatipun pangapunten. Niki semais caos to nambah ya mawon. Sampeyan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah wa bihamdihi. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa sultani. Allahumma ighfir lana dhunubana wa ghfir lana kullaha. Allahumma ighfir lana dhunubana wa ghfir lana sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma hayyina bi hayatil ulama wa amitna bi mauti syuhada wa khsurna bi sumratil awliya. Allahumma sallimna ya Allah min kulli afati dunya wa adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.